Hai guys, sebelum kalian tonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah video ini sampai jadi abu-abu. Dan jangan lupa klik loncengnya, agar ketika ada video baru, kalian tidak ketinggalan. Terima kasih. Aduh. Weh, kowe ngopo ae ngae ngoi? Lah wong bensinmu entek kok ngae ngone kene ngopo lho? Saun ton. Duh. Menteleng kene ya nyurung cik. Bablas kok belok iki. Ya mbuh sik total bensin ya nang ndi. Aduh. Kowe nggo gelas barang iki ya mbok ngopo to? Lah kok nek pas nang omahmu iki ngopi. Lah iki aku nggo gelas dhewe lho. Omahku ya neng gelas kali. Yo wes, ayo rono wae. Woi, yo metu nang manung Pak. Apet cek. Gue ngerti sing tak pikir ke toh, Cid. Orang ngerti aku, Tel. Orang ngerti aku. Olah buntu. Cah radungan. Itu buntu ya. Aku itu ora peka. Lah ya, tenan nek peka wis diyang no. Wah, kota imajinasi. Wah, ayo aku lho sing tak pikir kemawi. Walah, nek kuwi aku ya ngerti alasanmu. Hei, ngerti ra? Nek dhewe mlebu ning kotaan iki to. Segala impiane dhewe tercapai lho, Men. Wah, betul, betul, betul. Keren ini. Wah, hak desa bebas berimajinasi iki. Boleh ayo. Boleh, boleh, boleh. Boleh ayo. Guys, kan langsung ae iki. Emang iki? Lah emang ame nggo apa sih? Kota imajinasi. Alah, halusinasi. Wanita memang tak pernah paham. Cah lanang kok senengane halu. Ya wis kene tak ewangi. Aduh, aku tenan iki. Aku ndak kuat, Je. Aduh. Sak jane sino apa to, Cak? Kok abotenan yo. Edan iki. Aduh. Es mending ditokne wae. Isine digoak. Seperti isine mobil.
Ya ora mungkin no mobil enggak gaso mikir. Wes, ayo buka wae, kesuwen. Saya kok senengane nggak nggone kesenengane wong liya ya yang wis pacaran ndelek-ndelek barang kok isih diganggu. Wis lah sedih, lanjut meneh yo yang. Yo ayo.